Nggih to, kadosé kula namung mboten enten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbetetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Iya, iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida, Mak. Ora ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kian. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Buku punang mawon. Kowe baut joget barang tadi jogetanmu ya men ketok. Iya. Nggih, Pak. Iki sing didik bojoku lho mbiyen no. Zaman apa? Zaman bojoku apa? KKN. PKK apa? KKN, Pak. KKN kae. Iki dilatih joget karo bojoku. Wo, malah bojoku saiki mah ora iso joget. Wo. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, dibukani saka Bunang ya kena, buka celukmu ya kena, Mbak Ganes. Monggo, ya. Ora apa-apa wis. Wah, ya. Dikemayok-kayokke. Janji Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Mong enaki hati. Nora tekan. Batin setiamu. Yo, kanca penglawit, yo. Selendang biru. Ya. Tetap ana janjimu.
suarane ya iso cilik ya, Mak. Arep kaya ngono ya wis anak-anak lho iki, Nok. Iya. Kok bocahe cilik. Wah, ya iki cah cilik iso gawe cah cilik iki ya iki. Dereng, Pak. Urung wae. Dereng sakniki kan peraturannya baru nek dereng 20 tahun kan dereng gangsal rabi. Lah kowe iki pirang tahun? 19 seprapat, Pak. 19 seprapat kaya gula wae nganggo perapatan. Rong kowe iki jare wis rabi kok muni rong rabi ngono nek bojomu ndelok streaming kok ndak nesu. Lah bojo kula nek ya kene iki turu, Pak. Nek bojo ya kene iki pun turu. Nggih tangi-tangi pun jam 7:30. Lajeng ditampake lho. Sing arep dikampake sapa? Lah bojone masak dalange to, Pak. Caedan ora. Lah nggih to, Pak. Bu Agnes maaf. Pak Seno kilap. Aku kilap terus ya soalnya. Yo. Janji. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Mung enak hati. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Yo, mangga. Tetap Suwok. ono janjimu selendang biru. Sip, tenan. Nuwun, Pak. Ya, wis bali yo nggone. Oh, penak to melu nyambut gawe masmu. Mung cukup sak selendang biru wis tengok-tengok tekan esuk-esuk bayaran. Iya. Kecekel yo, Mak, kecekel. Yo, iki ana pamundutan meneh, Nok. Yo, pirang-pirang ki diaturake. Sik tak deloke. Kembang rawe Mbak Ika. Yo. Podang kuning Mbak Elisa. Mbak Elisa sik. Yo. Mbak Elisa sik jumeneng duet karo tunanetra loro. Iya. Si sapa Fajar men ngendang, Jafar men salto. Hai. Aja mesake ra ya. Oh, aku ki nek ndi mesti ngene iki ana. Ya ora apa-apa. Wong-wong ki ning Jawa Timur wis duwe aku langganan wong wuta ngene. Iya. Ya. Tak siapke nyangoni ya. Ora apa-apa. Si nganu Fajar kon ngendang. Fajar. Nah. Fajar kon ngendang. Ayo, Kis, dituntun, Kis. Ah, ngopo kowe ming tengok-tengok nang kono? Lho, lah sing picak loro. Telu. Ayo ngono kuwi, kowe arep mingsak kaya ngono kuwi entuk pahala lho, kowe nuntun piyai ora weruh ngono kuwi. Iya. Dheke nengen nek ngendang ben madhep penonton. Iya. Tur didemno penonton ya ora weruh, Dik. Ha iya. Ya. Sampun niku. Heeh. Nggih Mas Fajar, sugeng dalu, Mas. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Salaman riyen. Saiki kok tambah lemu sampean. Waduh kok ngerti lho, bareng. Oh, lah kula niku mbuh kok. Kok ngertos kula riyen kurus. Nggih, riyen kuru ya sakniki tambah kandel. Oke, padahal mung tangane lho sing dijemek. Liyane ya ora wani kok ya.
Nah iki jane dua nuwun sewu dua piyai tunanetra ning dua-duanya iki duwe aliran dewi-dewi. Aliran nopo niku, Pak? Nah si Fajar iki aliran Jawa asli, Kula aliran sesat. Nek kuwi aliran ilmu hitam. Kok ilmu hitam? Aku ngau kacamata barang kaya weru-weru. Niki mboten kok mergo napa weruh napa mboten. Lah mau. Nggih ngedang-dange kebul. Ku apa? Nggih ngedang-dange kebul. Bangane kliliben. Kali libat kebul. Rumasane kaya weruh kebul. Ora weruh ning mah teplek ngono Endan. Oh. Jenengan dereng ngrasake napa nggih nek kaya jenengan beleken ngoten pun lotrung wong iso ndelok wong ayu. Aku lho niku wis ora weruh beleken wis susah lah. Ora weruh wae beleken pripun jajal ngoten niku. Ya wis ora apa-apa ditampa kanthi ikhlas kok. Sing jeneng penyakit iki kanugrahan ora Nggih leres. Heeh. Ya sampean nembang karo Mbak Elisa iki Mbak Elisa ana pamundutan Podang Kuning. Mutar kuwi Kuning. Nah, nembang ora ming- bawa Mas Fajar. Bawa. wani ora? Jafar ning. Bawane Saged. mboten pati apal kula bawane nek sing Oke, niku. tapi tembange saged nggih. Nggih insyaallah. Oke, Nah. kula bawani. Nggih. Penak to kowe. Penak ning yo deg-degan. Kok dedekan. Deg-degan ngopo? Ora kulino jejer wong ayu. Waduh. Wong ayu karo ora kok ya ora weruh kok. Ya wis. Suarane niku lak yo Suarane ora. Mongko Elisa yu untune gede-gede. Waton kula mboten nyawang lak pun beres. Ha iya nek kowe ora gagas perkara kaya ngono. Ya. Nadyan wujuh temong peksi agawe talining prangta Eno alus manis tur ati wis wis winggon kula lana golek isi podang jenar neno ibu bunga henga tiku nyanding nyanding bisa dadi tombo ya Mas Jafar Sendika dawuh. Sepinten Mas? Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubah-mubah piter anggonku goleki ora krasa esuk awan ganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawa. Leang
manise kipo bunga yen lakon nyanding dheweke ora bakal atiku kekiwalian yen si podang aku Delang. ora kendel Gugup dek. atiku sansaya tasanani Dangdutke. ulute metu gambare Mbak Alisa. Privat? Metu gambare. Gambare napa? Gambar Robios. Gambar Robios. Kaya gambar Robios. Ayo. Malah kowe malah nganu wae kes dadi tukang nuntun. Metule miyaga dadi tukang nuntun wae malah. Ketoke renes. Kaya angka 8 we. Malah gandrung banget. Kurang ajar kuwi jenenge. Kaya angka 8 lho karo Mas Keswan. Nah, mundur. Awas, awas. Awas kalen. Oh, padha-padha ora weruh kok mblusukke. Nggih. Ya, Sa. Iki. Sa, dikeke Mas Oke, Fajar oke, karo oke. Mas Jafar kuwi. Ya. Didum Niki wong didom. loro. Nggih. Heeh. Niki nggih Mas Jafar. Aja tok neke kok Pripun? Jafar ki tukang ngapusi kuwi. Berarti dibagi saka kene ya. Ah. Kula niku tau ngapusi kapan to nek mboten kepepet. Ah, kene ngakoni kok. Mulane nganggo kacamata Nggih, Mas bareng. Nggih, Jafar. sembah nuwun. Niki nggih Mas Fajar. Kuwi mbok diwale Niki Fajar kuwi mriki. kok. Penontonnya Ngajar. wonten mriku.
Diwalik kaya mistikan kowe diwalik. Kaya Diwalik tak gosong. Malah kaya mistikan. Wis. Nggih, wis kana. Ke mudhun. Nah. Nggih sembah nuwun Pak Seno. Nggih, matur suwun Mas Fajar. Sembah nuwun Mas. Nah. Oh carane ngono kuwi ya, Pak. Carane ngono kuwi mula sinden cocok nek munggah panggung ngono kuwi. Ya. Dadi men diarani sindene ora perlu kabeh. Nggih, iki sampun Mas Eno. Matur suwun Mbak Elisa. Oke. Ya, ganti kancane ya, Mak. Ya. Saiki Mbak Ika. Ya. Mbak Ika men karo sapa? Ana sing nyuwun kembang rawe didobeli sisana. Ya. Sing padha-padha ya Ika karo Anting. Nah, ya ayo. Lho, rak dikon mesti alah to. Lah kowe iki dandan Jawa arep ngopo arep turu apa piye? Dikon nyindan kok alah. Ayo, men diajari karo Mbak Ika. Ya. Carane joget, carane kepiye. Nah. Ayo dilatih. Wong seragammu kowe beda dhewe ngono kok. Kancane do nganggo abang menyala kowe merah marun. Padahal duwe lho Pak niki. Duwe Pak kula. Lah kok ora tanggo? Blawur. Blawur piye? Mripate. Mripatmu sing ora cetha ngono to. Melentung Pak wingi lho Pak. Hah? Isih melentung wingi lho. Mau bengi alasan mlentrung kok saiki alasan mlentrung. Iya. Mbok disudet. Mripat kok disudet. Ya engko metu. Ya, dibawani sik. Ya, piyai loro. Heeh. Nggih. Ya. Nika pamundutan sinten Pak? Saka endi mau? Pak Edi kados. Pak Edi ki nyuwun liwong tatin. Sinten? Pak Bardi. Sapa? Pak Bardi sayur. Aku arep tuku mbayung ya kono Pak Bardi. Ngarani kok waton lho. Lagi digoleki rasa kesusu kok Pak Bardi. Iya. Nika nggih pamundutan saking Pak Edi menika ingkang lenggah kalih Pak Lurah. Heeh. Ha iki anu saking pemerintahan Pak Jogoboyo. Oh iya. Kembang Rawe Mbak Ika. Ya. Kita buka ana dite pira? Wah, ana dite 200. Iya. Ya, dienggo cah loro ya wis bejamu ik. Rezekimu didum karo kae sapa? Gunting. Hah? Gunting. Kayak apa kadal Mesir. Kok Mesir? Ya wis ben sak une-uneku kok. Engko bar iki kowe mung arep turu kowe kok. Ya. Memanismu. Kapok ora kowe. Jiwa. Ya. Agawe ru citenggali Ngece. Iya, iya. rara apa ngapa ya Mas? Ah, tenan. Orang matke kene kok. Namatke apa? Wah, Mas kesuwen ket mau mlongo wae lho, Pak. Heeh to, Teh. Namatke ta ki mau? Heeh, ngematke ra kedep. Kang si natya Upama munduta rokmi. nah, kaya sok ajar nembang Jawa ngono kuwi teng ora. Lah pripun? Aku iki ngevlog ning YouTube meng nyanyi wae.
Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Lumampah artemtu lumampah Ajeng sing pundi riyen? sak karepmu. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak Motor. perahu lumampah tanpa walah Ing madyaning ing madyaning jala temah gonjing temah gonjing anggen joking paku lingan ya mangga ndelong-ndelong yuk Siang makan nasi kalau
Witane kaya suwe banjur ngomong Witane Ya. Pak De. Nggih, wis medun meneh jaran kepange. Ya. Sapa Mak? Wis ora aman nok, kuwi ora berbahaya kok nok. Iya. Ngono ya. Kuwi pancen ming seneng tenan, ora kanu kambonan minuman keras, ora piye-piye, pancen seneng joget nek gandeng isor ra ana nggone. Dheke bingung mau wis nggawa kuda lumping saka omah. Oh. Terus munggah nang panggung. Wis golek nggon joget wis ora ana. Ya ora apa-apa. Ya, mergo kuwi kesenengane liwung. Engko nek bar liwung mulih kok, Dek. Oh. Ya, mulih mergo Semelang nek maejan jaratan kuncen do dicolong maling. Sing tunggu sarean kuncen. Rambute barang dikucir kaya buntut jaran. Ya saking senenge ya Mak. Biasane karo sing nyandang sendok kae. Oh. Eneng. Neng jaba, Dek. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo Tin, gentenan kowe Tin. Ya, ya tak Tin yo coba. Tin. Wah, ya kaya Syahrini nek mlaku ning kotbok. Apa jane ngopo to? Ora apa-apa. Nek seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut apa rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Meneng ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten enten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbetetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Ya, Iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. ora sida, Mak. Ora moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kan. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Iya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Iya. Napa, Pak?
lali janjine kuwi tatin. Ya. Terus liwung tatin. Ya. Terus umbah-umbah tatin. Ya kene nek pengen tak kumbah kene. Aja sak kaya ngono kuwi. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngocek resik wis. Wis ora bakal resik. Iya. Ngomong tok ilang-ilingi. Ayo gawe wis. Hah? Ngapa? Omong apa? Aku nek ngucek karo tok ilang-ilingi dadi suwi. Iya. Ayo kan digoleki sing reget go endi sing dikucek ya. Ora bersih padake. Alah sing ngomong sapa ana seksine lho. Yo, kek ditembangke bawane apa? Iya. Lah gelem nek dibahas genti. Emoh. Ayo. Bawani, lali janjine ya kena, liwung ya kena. Iya. Nggih. Lali janjine napa liwung? Liwung. Penari Lakaresia. Penari. Kowe njaluk apa kowe penari? Lali janjine wae ya. Hah? Oh, nggih. Nggih. Pak langsung mawon nggih. Nggih. Pak, langsung mawon. Ora kok kaya ana banyu Gemrojo ki udan kok. Udan. Ora apa-apa, nek kowe gelem liwung, wah, terang. Hah? Liwung nembang liwung ora terang. Iya. Terus? Ayo wis kuwi nggo syarat supaya terang kok. Nggih langsung nggih, Pak. Emoh, Lah napa bawane napa? bawani wong iki ana dite 50 kok. Nek aku mung 50 ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora 50 lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel lho ya. Lah sing njaluk akeh lho, mosok mung 50. Lah wong mengket mau ana iki kok ternyata tak dum-dumke aku iki nek duit mumpung entuk pirang yuta tak dumke. Lho, aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Bolong ya ora bolong ya emoh aku. Maksudnya piye lho? Maksudnya lagi lomba. Nek aku dong ora bolong, emoh aku ngekeki sinden-sinden. Ganteng lagi bolong tak keki. Ayo mbok bolong terus biar ngenai terus. Ayo iki 50-nya. 50. Yo. Rina saya rasa Ki sing nganggo amin ora iki. Tete. Udu ya. Ngapain? Oh, maaf. Ngelih, Bapak. Ngelih. Ora. Lah, Pangane mubadir. Panganan mubadir iki dosa, nek wis didepi kok ora dipangani dosa. Iki nek ora dipangan dadi panganan sing mubadir ora prayoga. Kowe gedean apa? Nyo. Mong. Ning mesti kurang dawa nek kowe semene ya sak. Maksudnya timusnya kurang tonjol. Pancen dalange pekok tenan. Pokoke kaya melu. Sisih
yen wis rina enggal ratri kang apa lho nek ora ganggu ki? Aku ora ganggu kowe kaya piye. Mung jir. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir batin. Nah, liwung sik. Engko sing pungkasan duet karo Mbak Ayu ya, lali janjine. Engko tak tambahi iki aja kuwatir. Kula melih. Oh iya. Iya. Lagi dadi kembang lambe. Monggo. Yuk, dados. Yo. Udah lumpinge digawa. Iki medeni ra ta? Ora wis. Aja nubruk aku ya. Steril. Wi ora mabuk, ora ngopo-ngopo, wis steril. Maksudnya meng wedi nek ditubruk ngono. Ora tubruk tak pancale sirahe engko. Oh, enggak. Kamu enggak mau nubruk saya? Iya. Aku kok dadi nemu wong kedha kaya ngono kuwi. Ah, sing marahi laris dhek nunggu jaratan terus kok ya. Ya. Sabda pandita.
Iki nganggo cara India barang lho. Na dentak tak dentak dentak tak dentak dentak tak tung tak tung tung. Ya ora apa-apa. Ah, wis arep mudhar kae mengke. Wis. Mudhar. Iya. Iya, dadas. Sabda pandita. Ya ora? Jas, anteng jas ya. Ha iso ya. Anting ki nyambut gawe semengi ming. Ya apa ora? Karo ngenteni gedange le ceblok. Iya. Pak Bambang tuh gedangnya ceblok-ceblok. Kok ndang ceblok tugel sih. Gendake? Tugel. Kupinge. Loro banget. Gedangnya tugel-tugel. Ceblok-ceblok. Ya apa ora? Iya. Wah. Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Iki Piye kan TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Betul nek. Hah? Iya, TikTokan kaya nggon anu ae lho, HP ae lho. Ayo tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern nih. Meng Ya. Ayo coba jogetane dibaleni cah loro ayo. Tet tararareret ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP? Kon selfie. Hah? Ana sing Oh, tim aja. Kok arep nyuting bokonge Tatin. Layare ora cukup. maksudnya Dadi dingenekke iki pol ngono lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene tapi mergo keceraan ya sing ora ya ora cukup kuwi saking gedene wong. Tak ukur ki 6 kilan kok. saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jal 8 gundulmu. Jare susut. Jare susut. Ming sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro. Ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya. Ayo ngletak dalange wae ya. Mau? Piye? Arep tak apake? Tak kletak. Ambok enya. Mbak, jare iki nek daging tua alot lho. Oh, kayak alat banget tur pahit. Wis tau ngrasake apa piye? Ketoke lho. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono lho. Poster apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adil. Nyo tak tambahin cah siji. 150 ya. Lah kene akeh banget. Ayo dit kowe. Lah kok mung dikei 50. Iki dit saka tas e. Ambel tut. Mbel tut apa? Mbele aku tute kowe. Iya lho ra. Dalang engkong kali kok. 150 300. Ya tak tambahi 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Waduh aku nyambut gawe rung rampung kok njaluk dhuwit. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, Lho tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar. Ya engko bar iki perahu layar. Nyo, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk apa ora?
Iki entuke paling mung disumet ketok. Nganggo panci ae kowe. Dadake siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawane. Omong aku yang dhisik wae, aku lagi meng. Lagi memang. Jan. Aduh. Gaya tenan, aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana we. Sak yuta dengkulmu mlocot lah. Prau layare ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesake lho, nang ngisor lho. Ngendi? Kuwi. Ngisor. Apa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbah mau mak klebat ngono tak jejeg ora kena. Kula cekelen apa? Cekelen. Cekelen nek arep kecokot we. Hah? Nyokot apa piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Ora. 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 Ayo. Wis mlayu nang ngisor panggung. Yo gak wis. Lali janji. Sapa sih? Kowe. Aku. Dino. Nggih, Pak. Dina Minggu kanta anti Yo, gentenan. Tinamune apa piyaine sing nyuwun prau layar? Iya. Ah, Mbah Medot apa sapa mau? Tok. Ya kanca neng gisik kan pira? Anane pijersa pinter golek alasan ngandir-ndir angin dekor neno aku wis ora yo
sesuk nek nampani sawer iki nek es lagune rampung. Lah iki silak diulungke ra yang mesake to. Yo sekedap nggih Pak, ngono kok. Ah, duit e. Oh. Aku ora. Ya engko tak bagi nang kono. Oh ya, sip. Nah, ya tambahi. Jupuke lho. Tak nyorok iki Oh, sing nggih. bagyamu nyor. Oh, kok kebablasan iki? piye to? Ya. Nggih. Jupuk meneh. Jupuk meneh dengkulmu kowe, Pak. Ayo tambahi Prastiwi karo Mbak Iin. Ya, isi ana prau layar. Astagfirullahaladzim. Iki engko didongke kanca-kanca kabeh. Lah, Prau layar. Pak aku tetep ra entuk lho, aku ping 3 lho. Mau saka bapake kae? Ya, aku njaluk saka jenengan kok. Sesuk-esuk tak kei kabeh. Ya wiagare tak kei kabeh. Beda. Beda apa wong nyanyine padha kok beda? Ya ora kan wis jatahe dhewe-dhewe. Mah. Ganti sinden wae isin suwe-suwe. Lah ngapa lho? Bener Pak ngeten niku. Ayo iki lho. Lho ganti. Lah joget iki. Lho bojomu nyekeli sirah kae. Ayo. Lho ngeten niku Pak bener lek karo nyekel HP-ne to Pak. Ngeten niku Pak. Oh ya. Ajane sing disoting nggon bokong. Ora, lho pikirane cen jorok tenan kok iki. Gare Elisa kok. Dalange iki mbok aja mikir. Mintekno mergo HP-ne ra cukup dadi kowe protes. Ora, sing disoting iki kancane sing lagi mlaku, sing siji nyoting ngono lho kok bokong wae. Pikirane ming bokong terus. Nyanyuting aku wae nya. Mah. Nyanyi. Loh. Ayo Bu. Ndak. Kondo biasane kunduran bokong sapi. Rumah saya. Iya. Ora apa-apa iki engko didum sinden-sinden cacahe 800. Nek 8 kabeh ya kabeh medun. Nggih? Kabeh medun. Ya wis, ndak. Yo kabeh medun yo. Ndak ra nyambut gawe. Ono kuwi Adil. Kudu aku lho iki sing ngakon Tatin lho. Ya jenenge Adil oleh kuwi ta? Hah? Oleh kuwi ta? Lah iki do nyanyi do ra entuk e mau. Lah aku ping 3 lho. Hah? Apa ping 3? Aku ngangsa. Sing ngakon sapa? Ambo, aku kancane pisan-pisan kok kowe ping 3 dhewe. Cah kok nekate ra jama-jama lho. Tak ketek lho. Timbangane dalang karo sinden padu ki saru. Kene tapeke wae. Dirungokke iki saru. Ya wis yo medun kabeh. Ayo Sa, ayo Ting, ayo Ik. Iya. Ayo Ganes, ya medun kabeh. Prau layar main gayeng. Ya. Nah, ono kuwi Adil jenenge. Piye? Ayo turun. Ngono kuwi apik, Engko gerakane nek sing ngisor ngiwa, sing dhuwur nengen. Nah, dadi kaya paduan suara kae lho. Ya kanca ning gisik gembira. Ya. Ya. Lah Ibu dhuwur napa, Pak? Sapa? Ibu. Ora iki nggo nek kemblegan mbok menawa kemblegan. Dikorbanke wae ora apa-apa. Ancik. Setan. Aja nguyuh lho, Ting. Neng dhuwur motor. Ola, sinden kuwi nek gelem ngene iki ra nggo bintang tamuke horeg kok no. Iya. Monggo, yo dados Prau layar yo.
Nyating. Sing ngedum kowe, sing cilik dhewe men adil. Nek sing tuwa dhewe ndak ora adil. Ngopo plik-plirik? Ra kedum ora apa-apa. Anggepe yo serik po. Momeng kok ora ngedume kok groyok. Ora ngedum ora apa-apa. Ya wis cukup, wis adil kabeh wae jan nyenengke ya iya. Wis kabeh iki anggere kompak, anggere nyawiji bakal tetep nyenengake. Ya. Ayo diteruske dhisik critane. Critane apa to, Nok? Lho. Pandhawa bangun. Oh iya ning lali aku. Saking senenge nganti lali critane iki mau meh tak teruske Wahyu Cakraning Rati. Lho. Ngawur bae ora. Ayo teruske dhisik, Nggir. Ayo tak derekke, Mak. Tansah marmaring sukma. Sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen lenging kalbu. Kayon kati uping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris tumrang kandaning puspita karenggiwan putyanira sa
Dwija para mbreng lir swaraning matu branta manungsung sarining kembang ana tangis Silebing Sang Hyang Arka kemantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapating jengdul saking Brangwetan Kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tatasing ngamandyang dewasane nawa kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Sat sapta hasta Hastana wadasa apa ta pertandane kang guru-guru nalika semanten namung kirnarya ngurmati Wijirer Patmana kawan keluar Semar Garing Putu Sumawura Bagong ing sambejekan madani ora romba Wijirer Sanggara Patmana kawan medal tlatah ngeksi kondo Irem-irem kembang popong taratebang
tebang rerayongan wancine goro-goro. Tabuh kalih kula medal wekdalipun kantun setunggal jam 30 menit. Mangke
tabuh setengah sekawan kula sampun kedah cabut saking kelurahan Maguwoharjo terus gamelan wayang dipun pindah wonten ing alun-alun Klaten benjang dalu monggo para sutresna budaya sami nyengkuyung dhateng Petruk lan sak rombonganipun badhe sowan wonten ing alun-alun kota Klaten benjang dalu segera mendaftarkan karena tiket terbatas. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngremenaken nderek mangayu bagya tanggap arsa inggih menika desa Maguwoharjo ingkang kaping 7 dasa sekawan taun. Mboten wonten atur ingkang kula aturaken ngersanipun para pundhen, langkung-langkung kula nguncupaken asta kunjuk ngersanipun Gusti, monggo sesarengan sami ndongaaken dhateng desa Maguwoharjo ingkang sampun tanggap arsa kaping 7 dasa sekawan menika mugi tansah reja, mulya, ayem, tentrem, rukun, mboten wonten sambikala menapa-menapa. Mujudaken satunggiling desa ingkang kajuwara kajana priya kondang kalukengrat krana dipunasta dening panjenenganipun Bapak Imindi minangka dados kepala desa wonten ing Maguwoharjo mriki ingkang saknyata saestu tresna kaliyan kagunan wayang kulit pendak-pendak milat utawi pendak-pendak tanggaparsa desa tertentu nimbali dhateng rombongan kula piyambak nggih menika kanca-kanca warga laras supados sowan wonten ing desa Maguwoharjo mriki wonten bali desa Maguwoharjo mriki matur sembah nuwun Rama Iminding sampun tasih pitados kaliyan kula. Wah. Mujudaken satunggiling kanugrahan panjenengan tasih kepareng dawuh dhateng sedaya dusun-dusun supados ngawontenaken merti dusun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dasare wancine malam Minggu para rawuh para tresna budaya isih akeh sing padha lenggah. Langkung-langkung sami mresani wonten streaming nggih menika Dalang Sena Channel. Tasih kathah langkung saking gangsal 12.000 piantun niki tasih kepareng mresani wonten saindenging jagat raya. Wonten ing Pulo Jawi, sak jawining Pulo Jawi ugi kathah. Wonten ing sak jawining Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Arab, Afrika, Amerika Latin, Amerika Gedrik lan sapiturutipun. Kathah sanget ing sami mresani Matur sembah nuwun. Ning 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 nong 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 nembang menika ugi tasih wonten awala langgam minta lagu sinom pelok. Lho, nika langgam kok sinom. Cakepan selain Nulado laku utama. Oh nggih, ingkang nyekar Mbak Ika Suhesti saking Pak Jogobaya. Mangke dipun aturaken. Upamane nek liyane Nulado laku utama ki memanismu angu jiwat ngono kuwi ya iso. Utawa amenangi jaman edan menika ya iso. Mergo cakepan sinom menika kathah sanget. Ning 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 nong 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 tanembang sikik ngundang garing karo Bagong ndak ora gumyak li omong-omongan Kakang Mbakyu aja lali welingku yen kowe kadangkala Petruk ngelaken tembang Mas Supir menika supados ngemutaken mergi kanca-kanca menika pendak-pendak bidal wonten sak jawining Rangkang Ayu Jakarta ya nggunakake bus, nggunakake kendaraan pribadi menika menawi tindak menika mboten sah kesusu dijangka wektune supaya tekan gone isih kobet, isih kepenak, isih bawira wektune dadi iso dienggo persiapan. Nek kesusu ndak nubras-nubras ora prayoga. Nano nano neno. Mangga. Motor bali cengkeh akeh korban ketrawasan. Mulai masake sing arah ini sumber sesatro.
Dadi nggawa piyayi akeh ki aja sembrono. Aja tupe sing digawa ming wiyaga ki aja sembrono. Wiyaga ki ya wong dadine ya aja digolekke slamete supaya aja kesusu ya. Sopire ki ya men tenang, kanca-kancane mlumpuk ki ya jame aja mepet-mepet banget, dilonggari. Nah. Nenone kaya sopir kuwi lho. Wo, taat. Ora tau piye-piye. Anggere nyopir tanpa guneman, tanpa omong apa-apa. Cangkeme iso dikucir mecucu. Ayo. Piye demenake kok. Neno. Mangga. Serabak Mas. Mbiyen le makani rombongan nganggo apa ta, Tru? Lah kok iso? Oh tabuhane omone anggere mene. Ki mergo semangat ki mergo ngisore njoben. Nek ngisore panggung tabuhane atos-atos. Sak suarane. Ha iya. Ya wis ora apa-apa arang ya. Sing jeneng gamelan ki nek didekekke nang nggon barang banggon atos, Gong. Kuwi dijawil we muni, nek perunggu-perunggu apik dijawil we muni. Weh, kaya wong. Heeh. Aku ki sok ragu-ragu arep jawil, engko nek tak jawil gek bengok. Iya. Kaya gamelan ya. Bagong ki urung-urung ngomongane wis tekan ngono iki mengeti dina kelahiran utawa terciptanya Desa Maguwoharjo. Ya ta, Tru? Iya. Sing kaping 74. Matur sembah nuwun. Wis pokoke adhe ora melu piye-piye, melu nyengkuyung karo penyanyi Bapak Imindi. Ya. Wis, anggere muni sowan mrene iki wis pokoke ngaturake dharma bekti. Ya iya. Ora apa-apa sing penting kanca-kanca kecukupan, kabeh kecukupan. Ya. Ngono wis kepenak kok ya reng. Mula sing jenenge kesenian iki dienggo ibadah. Wong ibadah ora kena nggo ya kala masa nggo golek dhuwit ning nggon-nggonan. Ya. Nek nggon-nggonan ora kena nggo golek dhuwit ya ora usah golek dhuwit. Sing penting nyenengke wong akeh iki termasuk ngibadah. Kuwi gawe senenge wong akeh iki pahala ya ora bakal terputus, Tru. Waduh. Ngono ya, Gong. Ya, Mbok. Oh. Tak tonyo lho kowe ora. Ngono kuwi biasane ngendikane. Ya, seneng-seneng ora usah perlu sing werna-werna. Materi-materi ora disokke bengi ketok ning sesuk taun ngarep ki Pak Imindi sing kebareng wayangan. Ya ulang tahun desa. Iya. Mau wis paring dawuh karo aku akhir Februari awal Maret njaluk sing malam Minggu. Wah, ya ora apa-apa, Truk, ya sing tukang nyateti jadwal kon nyatet. Heeh. Malah mau jane arep paring tanggapan 8 cacahe. 8 nggon. Ning gandeng malam Minggu wis ora ana, mbuh iki arep dirembug meneh. Malam Minggu wis entek ya, Truk? Wis. Tekan Desember. Heeh. Wis alhamdulillah. Apa kira-kira sesuk nek kira-kira ki nganu ki apike malam Minggu tok wae wayangan liyane prei. Liyane nggo seneng-seneng mancing. Mancing ya butuh dana ya padha iki ora. Ayo Nding ya. Yo. Tetembangan sing kepenak reng. Oke, ki mau ana pamundutan saka Pak Jogobaya. Nyuwun sinombari jotha ning cakepane liyane Nuladolaku Utama. Sing kepareng nyekar panjenengane Mbak Ika Suhesti. Cocok. Ya. Mancur. Matuk. Omong ngawur. Ayo, Mbak Ika.
Cakepane apa terserah panjenengan ning Pak Jagabaya ngersakake aja nganti nuladolaku utama. Liyane kuwi merga mbok menawa kuwi cakepan sing wis kulina diunekke para ibu-ibu waranggana. Heeh. Memanismu ya kena. Mangkya ya kena. Heeh. Sarung jagung ya kena. Pak. Pripun? Pelok napa slendro? Hah? Pelok napa slendro? Slendro. Oh, slendro apa pelok, Reng? Slendro. Tak tunyu lho, aku turu nggon cah cilik sing iki huruf apa? Ah. Iki huruf apa? B. Karepku sindang nek didhawuhi ya ngono kuwi lho. Heeh. Monggo Bu, ngersakaken tembang menapa? Napa Bu? Sena. Langsung ditekak wae men modal. Untuk ditekak men modal ora aleman jeneng. Ya. Monggo. Slendro pelok terserah panjenengan. Heeh. Ayo, Kang Senan karo sing gender sik slendro apa pelok Mas ngono. Manut. Gawe marem sing gender iki ora gampang. Manut. Oh pindah pelok kok. Oh pelok ben. Oh. Mergo sik gender iki ngerti suaramu kuwi apik ki nyara pelok apa slendro ki wis ngerti. Mula nek dheke mengo neng pelok kuwi berarti suaramu ki pancen pase neng pelok. Oh. Nek sing gender ora ninting berarti suaramu ki ora apik nek nembang. Oh. Saedan. Seru kirane iki orang semangat ta ya Truk? Iya. Janji sabar, aja do kesusu sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Lah bengoke iki sing tenanan. Kartno wis ra kuat. Karo digedhik cengele men suarane metu. Yo, monggo. Setyane kelakon ora kompak. Sumene iki Kang Senan, nek arep eling apa ora ngaring ki dikangseni. Heeh. Sing siji arep ora ngaring, siji arep eling dadi oling. Ha iya. Wis men ra apa-apa, Gus. Wis apik banget to. Wis pol pokoke. Ya. Lalana teki
Tungah. Enak. Sinom ki